nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes elo ing pipi duh sliramu kapan bali kusuman ing ati amung tungong lan amung pamuji dong ayuk jok kandan sangan candi sepi ning rasa tinggi stasiun buku sing tadi saksikan bisu muka-muka sliramu eling aku kapan kondurmu tak siksa konco-konco sang karisma sikatan bagian bukit atas nusuk kawang libur ujung terkarsanipun Bapak Ibu para tamu anggaran untuk pegah titi maksud terengati joro kalega siang puniga aku pisang ketemu tak pakai sliramu pamit aku pamitmu balik ning kuthamu sepi ning ati nalikane ing wengi kuwi ora ngira tumetes elo ing pipi duh sliramu kapan bali kusuman ing ati amung tungong lan amung pamuji kutho ngayuk jok kandan sangan candi sepi ning rasa ati stasiun tuku sing dadi saksikan bisu muka-muka sliramu eling aku kapan kondurmu tak tunggu sinitra marang janji tanpa guna sumpah kasaya bumi langit nyekseni matmes ngendikane nanging kalamis antine ora ngira teka sliramu
ninggal janji lan prasetya rekenong tak pelani apa maneh gondeli awe kloning ati tumrap priya liyane Sanggariswa Jenitra marang janji tanpa guna sumpah prasetya bumi langit nyekseni manis-manis ngendikane nanging uga lamis angine nurangira teka sliramu ninggal janji lan prasetya ora kenal tak pelani apa maneh gondeli becik anggem pasuki kaya tumekawanci mung karya rahayu pungkasaning mung mengelingku ing samangke aja nganti gawe cuwering ati gawe loning ati tumrap priya liyane
Mas Sido Asih. Atut runtut tansah reruntungan Kasembadan sediane risang pinangantian genyo kepareng melai baetaning bebrayan tansah atut runtut tansah reruntungan manggih kabagyan kamulyan ngantya prapteng ndalahan nyemanggaken ibu mugi kepareng pinangantian kaboyong manjing ing sasana tepas wangi bacutne Gus ing sarina lan wengine nek awan bengi runtung-runtung po jalan ini sarina sak wengine awan bengi runtung-runtung jalan nggih yo nggih boten jarang kadang nggih mandeg bareng sok klekaran nggih oh ora nggih runtung-runtung to lanjut datan kengkang sarambung tansah kebak ing sutrisno datan genggang sak rambut pinara sasra lamun ata caketing ati modele HP saiki ya tetep iso kelmi yen cedhak tansah mulat suaramu iki kok tenani ya apik lho jan lho kula niku apa-apa anggere kula tenateni sae kok ndene kemblek Sita asih sirikane pambyawara sirikane penyanyi sirikane MC napa di alam suarane apik nggih mesti terus mblondrok nggih kados pambyawara mriku nika ono kae ya nggih kunge nggih pun kecekel kowe iki ndudingmu kono ning nyawangmu aku lho yo Pinda mimi an mintuno ayo parani mas hana tapi wajib langsung ke sak langgame cah bagus nggih mengke niki nyonya Sita asih perayan gong kene ya sak kentekan ngomong ora digong iki gur nyindir aku monggo jenengan pilih sak pundi Bapak aku wis manut sak kersane jenengan kabeh penak ngoten oke sing tengah riyen niki mawon monggo nggih nak nah dik nikan niki Ren nah iki arek ketok mening ketok pas saiki to ya sip kang ngarep apa komburi ngarep sik nek komburi karo ngadeg kong ngarep langgame kong ngarep terus ya karo ngadeg nyanyine ngono lho iya ora tak cegati kak ya monggo Dik aku kang setya satu
Iki sampun pikatuk pas juga tanpa segan sumangga Bapak Ibu mugi wonten keparingipun ngrahapi kanthi rasa eca sekeca. Ampun ngantos kelintu menika kembangan piring sanes lalapan nggih Pak Bu. Wis ngerti. Lah wong jenenge ngelekke kok ya. Wah, yo ngeleke nang perso kabeh kok. Kaya Siti kembangan piring dikira lalapan. Dikeruk-keruk nganti sigar piringe. Dikeremos anokno. Ayo, Dik. Anu. Iki pas musim hujan. Terus Bejane mantan anyar. kok iso? Loh. Masa ya ora ngerti ora tau dadi mantan. Iki tetep tak jelaske iki. Bejae apa udan-udan kok bejo iki. Pas karo hawane. Tegese? Syahdu. Udan-udanan ngono. Hah? Tegese udan-udanan ngono. Iya. Aku urung dong ya kan. Kene nek kowe manten lawas ki udan ngene iki ngalamun wae. Heeh. Iya. Nun. Nun. Wah! Streaming, Dok. Oh iya, maaf ya. Mas. Yes. Aku ki senenge buka wadine kanca iki. Sajake gembira nek kancane wirang. Heeh. Mugianto berkahi bagus
Nduk niken. Dalam. Nah, iki ya yang guyung hajatipun aku ngarani Mas Saryono. Ya. Dalam kurung klitik. Ke? Loh. Klitik. Klitik. Lho, kowe goleki sak semen kene. Nderek tangan daleme Mas Saryono niku ora ketemu. Ora ketemu, Ora ketemune. bakalan ketemu. Ora bakalan ketemu wis. Takone kudune. Mas, omahe klitik endi? Ngono ngerti mesti ro. Oh, nggih nggih. Ah, Tibake omahe dagelan ki kene to, Mas? kok dagelan piye to? Jo klitik. Dagelan kondang lho. Ayo, Bos. Mboten lho, Pak. Ancang, Ampun nggih, Pak. Ah, iki ya tenan le, sembadane tenan le kaguhan kersa. Iya ya, Mas. Son iki jane ora mek sang karisma tok. Lha apa? Lho iki mau gabungan. Sik isi apa, Bos? AR Pass Sound System. Oh. Lah kowe nggathok kene carane piye? Lho, ayo dikathukke ngono no. Mergane apa Mas Plintik ya salah satu juga pekerja sortarup. Iya. Oh, Iya, nggih. son. Iya. 2 set audio sound system niki mendereng Pak mengki sonten niku sik 3 sing ngantri, Pak. Apa? Ngajingan iya son. Son. Heeh, kono ngarepan karo kono. Kuwi gelem dibayar ya, An? Lho. Los nur masane kok. Los, oke. Bola kok ya. Bola Nun. Bola plek, bola plek ya. plek. Plek ini kan. Apa? Nah, Apa, Mas? tutukne, Dek. Tutuke sapa? Tutuk nih. Oh. Bialang sisan kok. Akarep bali ning Setia Tuhuneh lho. Apa ora dicincingi. Dadahku sama ora kerasa apa pancen monggo tega. Oh. Mbak balung janon maring sadar gan konandang Mungkin dados nusaka panglipur sawetawis sanipun kanca-kanca sang karisma campur sari kalenggan dinten. Iya. Jumatan karsanipun Bapak Ibu langkung-langkung baraya ageng kadang pisan sutresna kang saking Dringo Wonoharjo Nguntara Nadi. Semoga ingkang sampun pingatu pasukan tempaskan pareng rahapi kanthi aras eco pargian dereng paripurna. Ngono kan? Iki aku duduk. Duduk genten sik berdua kae. Iya. Ya, ngono ya kan ya. Heeh. Wah, penyanyi saiki kok. Piye? Apa iki bligo iki? Bigo kok bligo. Bigo kok bligo. Nggih. Kemarin ngajengaken panglipur kanca-kanca sang karisma campur sari. Apa ya? Siti Samba sang karisma kebareng jumeneng semoga nak. Tetap semangat hari ini Dek Siti. Nggih, Mas Atur Margono. panglipur Mangayu Bagyo, teman kita, saudara kita Mas Haryono, Mas Klidik. Lho tegese kowe iki bola-bali petuk karo Mas Klitik kok ya ora apal kowe iki. Ya Allah sumpah, aku pangling loh. Lho kok ya. Iya kayak Allah. Terus malu-malu tikus terus. Malu-malu kucing. Kucing tergantung. Kucing. Mas Klidik. Wedhe. Iya. Wes aja mau kerjani kok ya. Peh mantuwe terusan. Ya Mas. Ngedan bakune nderek Mangayu Bagyo, Betul. Panjurung Jawa Pangestu sae, nggih Mas Haryono, Jat Ngagindelar, Mbak Mulyani, Pura Mojo Wusono lancar. Amin ya Kang Allah. Putra nggenipun lomban wonten bebrayan enggal tansah manggih bagya mulya ayem tentrem. Amin. Kalau mau Ya. guyu jangan diempet ya. Leket
mau dimpet wae lho. Wis tangkanten menika Bapak Sumina nggih Pak Bapak Sumina Sumina. wilujeng siang. Saestu mboten ngira-ngira pakurmatan nggih Bapak. Mboten. Ngadeg wonten mriki panjenengan lenggah mriku kek mek keduman buri rak nggih. Ngapunten nggih Ya Pak Bu. kepiye Kak ya wis ra Niki dadi pripun? ngapa. Wis Iki besan saking saking Dringo Wonoharjo Nguntaranadi. Sinambi napa nggih ngrahapi pasugat tanpa segan tembangipun mbok bilih wonten dawuh request pamundhut sumangga. Mumpung tasih kepar lenggah. Sik gayeng napa sik alus melih? Gayeng contone. Dandut mbahmu. Enggak apa-apa lho sangu mulai kok ya. iya, Napa manut. Bu lagune Bu? Cinta dan air mata mudar ora weh. Aku masalahnya ya ora tahu cinta, kayak ya ora tahu duwe air mata. Ambimu. Seragenan sik. Seragenan. Nanti tetap diaturke. Oke. Nggih, paringanten menika Bapak so Ibu awang tamu nyuwun pangapunten lenggahipun wonten sing mriki bapak-bapak majeng ngetan. Majeng ngetan wah dadi ra ketara rong engko rada rene nak. Halo Bu. Nah, kene. Bakune Bapak Ibu among tamu kersanipun saged mirsani midhangetke, para tamu nggih saged mirsani midhangetke. Ngoten. Ya, Sang Karisma, tembang ya mau diaturke. Manut. Ninggal katresnan. Oke. Kita lagi tanggapan lo Bro. Nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sampe karo sapa tak suwun rino lan moga-moga Gusti ijazah sakapan anggonmu bali iso kumpul kaya donge ngene taun nono pindana dandani ing pucuke tresna delok mangka bebasane mong katon sliramu ngapunten besan saking putih Om. Saking Dringo Dlingo. Wonoharjo Nguntaranadi. Kalih masjid cet ijo nika etane kalih pertelon bulak bledon nika. Pertanyaanmu klasik. Ngapa? Pertanyaan klasik. Ngendi-ngendi mesti pertanyaanmu karo masjid ngendi. Wis anggone. Enak ta ya. Ya cuma marah-marah. Tonggoku marah-marah. Mati loh terusan. Nggih Bu, nggih. Enggak boleh marah-marah. Masalah aku duwe tonggo toh. Marah-marah ngono ki mati. Kayak hah? Ya pokoknya modelnya ngene-ngene iki lah. Pokoknya ale putih ngene iki. Ngapunten MC-ne putih mboten.
Astagfirullah. Penyanyi loh. Lancang. Syuting gitu. Lah iya. Syuting gitu. Lho kan ya tenan toh. Syuting gitu. Ngapunten MC ini putih meluntung nggih Bu nggih. Ya aja marah-marah ngono kuwi. Glo-glo. Terus Mbahmu Glo nak mureng tambah ireng lho. mosok nesu tambah ireng ta, Cah? Ya jirit tenan. Wes ora usah marah-marah. Engko malah irungmu tambah bengok lho ya. Gak aku nak marah-marah. Irus bakso. Tutupno lagune. Masa irus bakso. Terima kasih Sokle. Niko le Bu, center niko le. Nek nggon toyo kan Sokle. Nyentri raimu ya. Yo. Apa kae? Cat ijo. Aja lali cat ijone ngono lho, Dik. Iya ta. Cat ijo. Aja lali pawelingku. Oh kemana ngangas janjimu. Aku kang setya satu. Bareng ora nek Pendi num-num ya yogane. Ora nek bose malah gayeng. Iya, malah HP iki lho malah. Malah kendangnya malah HP. Siapa jenengmu Sarwono? Sarwono mbahmu. Tukang kendangnya siapa? Mardi. Roset. Mardi. Wahyu. Wahyu. Malah HP iki lho malah. Wahyu iki jenenge. Wah, we. Elok we. Iki aku, Cuk. Sapa? Wahyu Eko Marsanto. Anu ya, Pendi dipecat wae. Apa iki malan? Sang karisma ki apa iki? Piye? Oh, sang karisma ki sing duwe Pendi. Tapi apa iki ki malan? Halo, Kyai Pendi Mas Pendi pecat kalau. Oh iya jenenge iki kono ku ya tanggung jawab karo sone kok ya. Pendi saiki ganteng ya. Ganteng, Dik. Lumayan. 11-12 karo aku saiki. Tapi duitnya kayak kono. Ya nek kuwi. Nak dirimu kan piye ya? Memoroti wanita modele. Murah, Dik. Iya ta? Ya, Dik.
Nak Pendi kan membiayai. Nah jenengan kan wong yo ketok sangka perayaane jenengan. Lah iya lho, nggih Bu nggih. Lho to nggih cari ibu-ibu nggih. Lho to. So. Seneng ya. Enggak boleh. Aja lali pawelingku. Uga mana kang janji-janjimu. Aku kang setya satu anteni nganti saelengku. Matur suwun Dek Siti Sambang. Ya sampun kebareng atur bang libur kejuwa ngarsanipun Bapak Ibu para tamu. Saestu panyaruki pangalebono kasumangga akan wonten ngarsanipun panjenengan sedaya. Damali pahargyan dereng paripurna. Tasih jenggawi dadi. Lanjut ya Pak. Nyerantu saotor ya, cah Oh, bagus. nggih siap wae. Kopi Siap, siap. Sedari dulu janji perhatian insaning. Cuma kamu ya mengerti perasaanku Nit. Nun. Mbahmu nanu. Lah kan aku diceluk. Oh iya. Mas Gono. Anu ya Nit. Piye kabarmu saiki Mas Gono? Rasa gandengan ngene Nit seakan-akan nyemoni kok Ora. Kaya kopi susu. Aku seneng sing ireng-ireng ngene iki, Mas. Tenane, Dik. Dik. Iya lho. Iki streaming lho, Dik. Ora masalah. Gene reti Mas tak bangga-banggane sliramu. Tenane lho, Dik kok. Iya. Iya, soalnya nak wengi ra ketok dadi ra konangan. Sidik ning cengkring. Iya, dasare kuwi cah cilik pinter nek ngomong kuwi. Nyanyi nok. Nggih, Mas. Sing diaturke apa nak? Sik rada gumyak rada dadi ngopo? Duet kita boleh? Oleh. Lintang Asmara aja Oke, ya. iya, oke. Iso aku. Iso? Iso. Iso. Iso kok. Di Aul, nggih. Niki sik ngibon niki nggih Nguntara Nadi Bapak Ibu niki. Jem. Adik kula lanang niki sing sing baguse kaya kula niki. Niki daleme Saka ngendi? Ketok saka pojok ngendi? Ngadiraya. Sapa nih? Putus Lah jare. kabeh. Putus. Gara-gara kowe kok Mas Gono. Putus. Aku seneng anak mutus. Tapi aku pilih sing ngene iki kok. Iya, Dik, iya. Ora resiko. Oh. Ken. Lehmu blesakne aku nek ram to kan. Ayo Mas. Iya, Lintang Asmara. Oh, badhe duet, Pak, monggo. Hela. Ayo kita geser sana ya Nit ya. Pangapunten ya Bapak Ibu, ngapunten. Ini sih, rata-rata ngono. Monggo lajeng kewala risan pinanganten iras patos Lintang Asmara sang pangrumantan Yang rangtri mong eling manis ati setya bisa aduweni marang sang Tiang Sulaksmi. Oke, monggo. Kangen lembut. Bulan dadi saksi. Datang balik jane. Janji
dados nombang lipur Bapak Ibu ingkang tasih kepar lenggah para kadang ingkang tasih keparing hanamung krida dharma wonten wingking wilujeng midhangetaken mugi saged kagem jampi saya sang karisma Asporo sampun keparing katur estu dados nepang dipun sawetawis Bapak Ibu kasih ke konco-konco sang karisma kelajenganipun katur Bapak Panggandaliworo semoga nuwun matur nuwun.